Mak info iki infone memasuki Kabupaten Blitar. Dadi kene iki perbatasan antara Kabupaten Blitar karo Kabupaten Tulungagung ngono lho Mak ya. Kene iki masuk wilayah Wonodadi lek desane Gandekan. Sampeyan wis tahu apa urung liwat dalan kene iki? Kene termasuk dalan nasional Mak ya, dalan nasional wong penghubung antara Kabupaten Blitar karo Tulungagung. Iki mlakuku kan kok kulon mengetan kok Tulungagung nang Blitar. Iki lek ngetan sekiner terus ngono wingko tembuse iki engko etane iki ngo desa Kunir. Etane Kunir Karanggayam wis teko Klempung Wonorejo ngono lho. Engko tembuse Tugurante. Lek dalane ya Janses. Kene iki termasuk desa sing kewidul ya paling kulon, sing kidul sing kulon neng Kecamatan Wonodadi. Lek desa sing paling kulon dhewe ning wilayah Kecamatan Wonodadi utawa Kabupaten Blitar kuwi Desa Njaten ngono lho. Dadi wis kulon nemen desane. Iki ngulon perbatasan kok ngulon sampai Cupet Urang kae to kan Mayangan. Mayangan ngulon kan terus Desa Padangan kuwi masuk Tulungagung. Lore Padangan kuwi lho sik masuk Blitar kuwi jenenge desa apa jenenge Njaten. Wis jan yo ombo tenan lho Blitar termasuke. Wah lek dalane iki ya pancen dalan nasional dadi ya wis Janses tenan. Lek wis tau liwat kene ngono ya komeno. Mungkin di antara sampean kabeh sing duwe kenangan nang kene ya komen ngono lho. Lek ajakane demen karo videone ya ngekeki apresiasi. Ya sing urung follow di-follow, sing urung subscribe di-subscribe, sing urung pitet jempol iki endang pitet jempole ngono. Wah, iki dalane iki mulai enek pelebaran Mak ya. Dadi mulai Pondok Ekusikdam kae ngetan titik no terus ngulon iki sing dawa sampai teko Gandekan iki lho. Nguloni kira-kira priyo enek to lek 4 kilo iki enek pelebaran terus dalane ya jan wis dises tenan iki. Jan kaya dalan tol lah tapi yo ngati-ngati lek liwat kene. Peh dalane penak yo rasah banter-banter panggah dijaga keamanan. Wis pokoke sing penting ngati-ngati ning dalan Mak ya. Peh Janses iki Gandekan. Ya Mak ya info seputar Desa Gandekan Wonodadi Blitar.